Mas Kirun goyangane ayo lo kek ndang budal meneh lo Mas aja wengi-wengi golek bodak kewangen piye o o ya jam budale prawadya bala turangga gebyar busanane sorae tata rupa orek srugo moro kaya dadi tulada budale mahesa budaya ayo lodot ayo Pak Sutris sing penting ditata sing saya budaya aja lali sesuk kanca-kanca sesarek arum budaya lotan gitu aku ora dijak aja ayo damya budale prawadya bala atite turun gebyar busanane sorae moro saya tidak ditolak atau mopane sabudaya ayo Run ayo Bir matur nuwun oke iya sing penting tetep hati-hati dijaga kesehatane Dik Rompi ayo Dik Rompi la goyang titik titik hop goyangane dikepenake iki lho wis wayahe wayahe lho tut
direwangi tangan panas. Wah, celenge tuwa. Iki celenge yo mesti alon. Jos. Hop. Op. Ayo Mas Didik. Dikepenake iki celeng tuwa lho, Tut. Alon-alon ger. Lakune ya alon wae. Alon. Jos. Yok. Mbok yo mesok prengute gawe apa? Mbok yo guyu susahe gawe apa? Penjaluk kuthi yo citra ing janji. Aja ewo, aja tansah juwa. Senadyan aku uga tansih ing janji. Mesomo tansah tak ugemi. Yo bareng aku dilakone aku ngalakone sumpah. Yo. Mas Bambang Bakrun. Sing ngendang sapa? Mas Bambang Bakrun. Pak Bambang. Iki sing kucing sawerane oleh oke. Iki wayah ngedum iki. Lah iya. Ya, ngedum karo sinden. Iya. Nyepuluh eding, meh ngitung bati. Iya. Ya. Ya, lo. Ayo, Jos. Wis pokok kepenak, Ya. Aja mulih dhisik sing penting aja mulih dhisik. Ran. Ayo kaya ngapa lah kabare gelaning para satriya iki. Jos. Deh. Jos. Ya. Ya. Jos. Ya. Iki emang menghitung tok ya. Oke matur suwun 10.000 kena gitu permen. Sing buri ra bagian. Sing buri abakan aku oleh sing penting oleh. Dene. Aku bengi oleh. Campur sari oke sawarane. Tungane udunen. Jos. Minggir. Wis wayahe ya. Iki nek di panggone. Yo. Oke, monggo Mas Jamus. Mas Prayit, tangi. Durung tangi. Urung tangi. Sapa kae? Yo. Ya oke, tangga oke. Ayo. Ojo banter. Boyoke peduat. Iki celeng tuwa. Boyoke peduat. Wayahe masak minggu wayahe masak. Rica. Rica yo. Rica iki. Iki kesenenganku. Yo. Tuwa karo tuwa.
Lansia. Lansia iki, lansia. Pembarok Iki lansia. pembarok lansia. Oke. Ayo Mbak Sampir. SSN sampun sepah ngengkel. Mbak Sampir PS Mbak JB. Pokoknya bangga mening. Gelare maksudnya. Oh, heeh. Gelare SSN. Sampun sepah ngengkel. Rogo tuwa. Barongane kok cilik. Iya. Ora subut. Ayo. Barangane kok ini. Lo. Wis buta. Barangane ini. Heeh. Wis tuwa. Heeh, rogone tuwa. Barangane ini ae. Besok yang kono gawe sing ili-ili ya. Ayo Ron, ayo Ron. Ayo. Ayo ganti kowe Ron. Tak baturi. Ayo. Ayo garo mundur. Maju. Tak. Aja. Ayo mlebu garo. Raga tuwa jiwa tuwa. Mau. Awi mau. Mas Prayo Ayo mau. Awi mau. Sapa iki ya? Iki sitoke ula apa? Ayo supaya ulo. Ekstra. Gerang swara buta. Sing barang pranyata ambebayani Ojo maju siji moko siji kan. Maju aku tak mundur. Pinanjung netranyo pindho dayono maju siji bloko siji ya men ya wataira tur angkara kang kasuwun gawe tunaning sasama yen lena kanopi lahi harimau sekataran josiro anggung subar coba maju siji-siji yuda lan mambi sigra waspadakno apa kang kawistara Siko barong jobber. ya iki Aku wis lunas. ten mambi Arek nyarutang gero. berkane kawe bantaning bumi harimau Ayo kuat ya aja dipaksa aja dibong songger. Turu. Kaya Mas Prayen. Mas Prayen film. Wis enak. budaya Rambake. oh enak
tak sido bengi ya, Dok. Oh, ndak sido ya. Ketuane anu babu. Oh. Babu. Pak Prayit pripun pawartosipun? Sama saya. Lah iki gerangane iki harimau. Wah, ya harimau. Harimau. Barang ada kegedean ya. Wah. Oh, Bene. Kula kula kisi. Iya. Ayo Pak De sampe. Bene. Ayo. Bukan takut tergila terampil. Yo mengke barang iki, Dot. Haji mau. Jos. Iya. Yo. Ron. Mas Prayit turu, Ron. Sare. Aja banter-banter. Aja. Grebeken Pak Prayit pripun pawartosipun? Iya. Ngono wae krese. Nah, sing gedang sapa, Ron? Bakrun. Pak Bambang. Ya. Gedang yo tuwek, Dot. Oh, tuwek. Lo. Ayo, Bro. Tanpa mikir ya kene rasa kancane munter watane rasa disian saya kepengin wae nikmati sakopate gawang lintang KTP sawur sambel landingan rasi deli tumpang kulung godhong kates longgaran timangan esuk atuk temangan nasi ngantuk timangan nyeni saka pate ora waria yo Ayo. Kuwi ra suarane ngirit swara. Pat harimau. Iya. Saiki sing ketawurun. Rada rusale. Pecahno barongane. Pak Sampir sik sagung gawe. Oke, bakale sik oke. Mas Prayit lilir. Pripun pawartosipun Pak Prayit? Lilir. Grebeken swara. Ayo lo. Ayo dah. Sol ano barong amu nggih. Sidarno. Ayo. Apa-apa le. Pak Sampir sih sagung gawe nih. Pak Sampir sih menggeh-menggeh. Ayo. Pak Prayit pripun pawartosipun? Hawi.
Raya keraya. Ayo. Robe Mahesa Sembudaya. Ayo le rabake sarek Gogok kandut. Krecek tok. Pak Santo, rabake Pak Santo. Yuk. Iya. Barongan aja mlebu dhisik. Sawer iki lho. Mas Dewi aja mlebu, Mas. Sawer lebu. Ayo. Barongane ora mlebu dhisik. Iki Pak Yai penyaweran. Wah. Oh. Sikra nayaka Ngayai karya pakaryaning praja kumrekot sangkut cancut tali wonten manunggal setya debya Sri swarane gomoro samya rebut ngasri estu padha dawane sang nata sajuru-juru ayahi karya sikra nayaka ngayai karya pakaryaning praja gumrekot sangkut cancut tali wonten manunggal setya debya Sri swarane gomoro samya rebut ngasri estu padha dawuhnya sang nata sajuru-juru ngayahi karya Jaluk sangu. Pak Santo aku ya jaluk sangu lho Pak Santo. Sik to, aku urung Pak Santo kan mangap esuk lho aku. Sampeyan kok arep budal ning Gunung Wilis lho Pak Santo. Ndak sida bengi malah Pak Santo. Tukang barok. Sik iki dibokok ini. Pak Yana to. Pak Yana ya sik dhisik. Pak Yana. Iki Pak Yana karepku takon bareng lho jane Pak Yana. Heeh.